Pak Wirit. Jenenge Wirit, tangga lan kancaku. Nyambut gawene wiraswastawan cilik-cilikan. Kanggo nyukupi kebutuhan keluarga kang saben dinane kurang, yen bengi nyambi ngojek. Jam operasine bengi nganti esuk. Mangkal ana ngarep stasiun Klaten ngadang penumpang sepur saka Jakarta utawa Surabaya. Pak Wirit pancen klebu kepala keluarga kang gedhe tanggung jawabe. Prigel nyambut gawene. Prasasat sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil. Pegawean apa wae kang kira-kira bisa ngasilake dhuwit ora ditampik. Nalika duwe gagasan arep nambah penghasilan ngojek,